Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa. Ngono ya, Mak. Heeh. Sebabe ya sebab kanthi keberkahan kang sarta kenikmatane aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki sing banget gayeng regeng tur gumarenggeng no. Iya, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Kok wiwit sore katon leh sayuk, wiwit sore katon leh rame. Ngene ya no, anakku bocah ayu. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan, heeh. Ya kuwi mengeti Hari Korpri. Ngono. Hari Korpri ke-54. Ngono ya, Mak. Senadyan Hari Korpri kuwi janjane ana ing sasi Desember, nanging iki menyongsong. Ngono ya, Mak. Merga bengi iki adicarane ora mung Hari Korpri wae kok, Nduk. Ngono. Lah banjur adicarane sakliyane Hari Korpri apa wae, Mak? Iki ya kuwi salah satu event unggulan. Oh ngono, heeh. Ya kuwi selain Hari Korpri bengi iki uga masih dalam rangkaian benang merah Mojo Festival. Mojo Festival, heeh. Lan uga bengi iki uga mengeti adicara Hari Wayang Nasional utawa Hari Wayang Dunia. Oh ngono ya, Mak. Bulan November bulannya wayang. Pancen bener kaya mangkono. Iya, Mula aku karo Biyung wis sak trepe, wis sak pantese lamun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, heeh, kunjuk marang sapa wae. Ya kuwi marang pepundhenku ya ibuku dhewe wali kota, Ibu Wali Kota. Ibu Wali Kota Mojokerto, heeh. Pinaringan asma nuwun inggih menika pepundhen kula Ibu Hajah Ika Puspitasari Sarjana Ekonomi. Heeh, Utawa sapaan akrabe ning Ita. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ngaturake panuwun marang panjenengane, sekalian, heeh. Ya kuwi wakil wali kota, heeh. Sapaan akrabe ya kuwi Cak Sandi no. Iya, heeh. Lan uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ndak konjokake ya kuwi kanggo seluruh panitia, heeh. Kanggo panitia kabeh wae, heeh. Sing ora iso ndak sebutake siji mbaka siji, heeh. Sing wis ikut andil ya kuwi atas terselenggaranya utawa lumadining adicara wayang kulit ana ing bengi iki no. Mangkono ya, Mak. Nggih, heeh. Alhamdulillah wa syukurillah aku karo Biyung iso njembarke srawung, njembarke tali silaturahmi, ngraketake rasa paseduluran karo panjenengane ibune awake dhewe ning Ita, heeh. Kang sarta seluruh para warga masyarakat ing laladan Mojokerto ya, Mak. Pancen kaya mangkono no. Heeh, Iki hitungane dadak. Oh, hitungane dadak. Ora ana sewulan anggone ning Ita paring dawuh marang awake dhewe lumantar panitia. Ngono ya, Mak. Lumantar panjenengane pepundhenku ya kuwi Mas Kukun Triyoga. Oh ngono. Awake dhewe iso marak sowan rene. Ngono. Janjane awake dhewe sowan ana ing Taman Bahari Mojopahit bengi iki, heeh. Kuwi kandidate ana 3 dalang no. Oh, 3 dalang, heeh. Ana dalang 3 kandidate, heeh. Ning alhamdulillah, heeh. Saka tresnane nuwun inggih punika pepundhenku Ibu Wali Kota, awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur, heeh. Ana ing Taman Bahari Mojopahit Mojokerto. Kabeh kuwi saka rasa welas asih, rasa tresnane lahir kang sarta batin ning Ita. Ya kuwi kanggo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Asta Brata mijil saka kutha angin Kadipaten Nganjuk. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh ngaturake panuwun. Heeh. Pancen wis terkenal kundang kumandang ya kuwi kekundangane ibune awake dhewe Ibu Wali Kota Nengita. Heeh. Anggone wiwit periode pertama nganti tekan periode kedua iki ya kuwi kondang seneng memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat kota Mojokerto ya Mak. Pancen mangkono senengane Ibu Wali Kota kuwi paring dana rasa. Dana rasa. Dana kuwi weweh rasa wis ngarani. Heeh, nyenengke rasane wong akeh. Heeh. Utamane rasane ya kuwi para kawula, para bebrayan agung, para warga masyarakat ana ing kota Mojokerto. Pancen kaya mangkono no. Heeh, heeh. Dadi iki termasuk bengi iki mengeti event unggulan Mojo Festival. Ana ora mung ya kuwi Mojo Festival wae kok, Nduk. Oh ngono. Heeh. Event unggulan kang mapan ana ing kota Mojokerto kuwi ana pirang-pirang. Mangkono ya, Mak. Heeh. Ya kuwi ana 7, Mojo 7. Heeh. Antara lain event unggulane ya kuwi 1 Mojo Tirta, Mojo Tirta. Heeh. Ya kuwi umbul donga peringatan Hari Air Sedunia. Kuwi peringatane ana ing Hari Air Sedunia no. Oh ngono. Heeh. Lah banjur event unggulan angka 2 ya kuwi Mojo Bangkit. Oh ngono. Heeh. Kuwi acarane kirab budaya. Kuwi termasuk rangkaian peringatan HUT Kota Mojokerto. Ngono. Heeh. Ana uga ya kuwi Mojo Shop Fiesta. Heeh. Ana meneh angka 4 Mojo Batik. Ya kuwi pameran lan promosi hasil kerajinan batik khas asli saka kota Mojokerto kene. Ngono ya, Mak. Heeh. Sak banjure event unggulan ya kuwi ana Mojo Festival. Oh ngono. Ah, sing kaya bengi iki sedang berlangsung, kaya bengi iki adicarane ya kuwi wayangan gelar kelir gantung gong. Ah, uga bersamaan karo Hari Korpri kang sarta Hari Wayang Nasional. Heeh. Uga ana event unggulan Mojokerto selanjutnya angka 6 ya kuwi Mojo Ren. Kuwi uga termasuk rangkaian HUT Kota Mojokerto kok no mangkono. Heeh. Terus sak banjure ana Mojo Suro kuwi event unggulan kang pungkasan angka 7. Oh ngono. Heeh, acarane ya kuwi jalan sehat Mojokerto nganti tekan Surabaya diperingati ana ing Hari Pahlawan, Hari Pahlawan Nasional. Heeh, pancen bener kaya mangkono. Wah iya. Pancen jernyatane Ibu Wali Kota seneng karyeng tias na ing sasama, nyenengke wong akeh. Alhamdulillah wa syukurillah kebak berkah lan barokah kanggo warga masyarakat Kota Mojokerto ya, Mak. Heeh, pancen bener kaya mangkono no. Heeh. Bakune bengi iki awake dhewe ora iso ngaturke apa-apa. Sing baku mung ndedonga no. Ndonga. Heeh. Ndedonga ana ing adicara Hari Korpri ke-54 kang uga bertepatan pada Hari Wayang Nasional uga Hari Wayang Dunia kang sarta event unggulan salah satunya Mojo Festival kang kagelar bengi iki. Heeh. Heeh. Dongane biyung apa kanggo kota Mojokerto tercinta? Dongaku banyu mili no, banyu mili. Heeh. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian acara Mojo Festival. Heeh. Heeh. Muga-muga kota Mojokerto dadi kutha sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan, cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam sesuai dengan moto kota Mojokerto. Ya kuwi motone ning Ita Kang Sarta Cak Sandi, heeh. Ya kuwi Spirit of Majapahit. Oh ngono. Heeh. Spirit of Majapahit. Heeh. Ya kuwi masyarakat kuat, kesejahteraan meningkat. Amin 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 ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. kanggo mrasta. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sareng Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan. Dadi Ibu Wali Kota ya kuwi ning Ita Kang Sarta Cak Sandi wis 2 periode kene. Heeh, wis 2 periode iki kok nok mangkono. Heeh. Tegese ya kuwi isih pinaringan kapercayan. Heeh, pinaringan kapercayan kelawan para warga masyarakat ing laladan Kota Mojokerto ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Heeh, heeh. Visine wae wis cetha kok nok. Oh ngono. Heeh. Visine ana ing periode kedua iki apa? Ya kuwi terwujudnya Kota Mojokerto maju, berdaya saing, berkarakter sejahtera dan berkelanjutan. Oh mangkono. Heeh. Dadi pembangunan sing apik, pembangunan dalam sektor apa wae kuwi, pembangunan sing berkelanjutan ya Mak. Heeh. Ora kok lagi ibarate urung 100% wis diganti meneh, wis diganti meneh. Iya ya Mak, iya mangestokake dawuh. Heeh, iya, iya. Lah banjur kuwi visine no. Heeh. Lah banjur misine ning Ita Kang Sarta Cak Sandi yen ora kleru, heeh, angka 1, heeh, ya kuwi peningkatan sumber daya manusia. Oh ngono ya Mak. Heeh. Banjur angka 2, angka 2 apa? Ya kuwi ketahanan sosial dan budaya. Ngono. Sak banjure angka 3 ya kuwi peningkatan ekonomi lan kang pungkasan ya kuwi tata kelola pemerintahan lan kang pungkasan angka 5 pembangunan infrastruktur dan lingkungan. Wo ngono. Heeh. Dadi ekonomi ya diopeni karo ning Ita Kang Sarta Cak Sandi. Pancen bener kaya mangkono. Seneng eneke hiburan kaya ngene iki, wayangan kaya bengi ngene iki, ekonomine bangkit. Oh ngono, ekonomine berputar. Pancen bener kaya mangkono. Heeh. Iya, iya ya Mak, luar biasa ngestokake dawuh. Heeh. Apa maneh bengi iki uga disumbutke nok? Heeh. Heeh. Ya kuwi pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung. Ngono. Heeh. Disiarkan langsung ya kuwi lumantar channel YouTube apa kuwi? Ya kuwi Asta Brata Media. Ngono. Heeh. Dadi sing kepareng ya kuwi ora bisa rawuh bengi iki, heeh, ora bisa rawuh ana ing TKP utawa lokasi, iso memonitor lumantar channel YouTube, ya kuwi channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Iya, iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Heeh. Uga memperingati Hari Wayang Nasional, ya Hari Wayang Dunia. Wah, trenyuh luar biasa ya, Mak. Wayang kuwi dudu nggone sapa-sapa, wayang kuwi nggone awake dhewe, budayane awake dhewe sing perlu diuri-uri Kang Sarto tetep diurip-urip kok, Nok. Mangkono ya, Mak. Apa maneh wayang kuwi wis ya kuwi diakui dunia lumantar UNESCO. Lumantar UNESCO tahun 2003 ya kuwi menjadi karya agung budaya dunia. Ngono ya, Mak. Mula wis sak pantese wis sak trepe lamun diadani Hari Wayang Nasional utawa Hari Wayang Dunia tiap tahunnya, Nok. Wah, iya, iya ya, Mak, iya trenyuh, trenyuh. Ing atase kutane awake dhewe ora ngenekke Hari Wayang Nasional, malah kutane wong liya dudu kutane awake dhewe malah ngenekke, Nok. Iya, iya, luar biasa. Luar biasa untuk Kota Mojokerto, jempol dua untuk ya kuwi pepundhene awake dhewe ning Ita Kang Sarto Cak Sandi. Pancen bener kaya mangkono, Nduk. Piye? Iki saka kersane ya kuwi ning Ita Kang Sarto Cak Sandi, Kang Sarto seluruh panitia. Heeh, awake dhewe sowan rene ora ijen, ora ijen, ora dhewe. Heeh, Nanging uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae, Mak. Ya kuwi ana kadangku, ya kuwi Cak Andik TB, heeh, Cak Andik TB CS, iya. Kang Sarto Mbak Proborini, ngono ya, Mak. Diaturi munggah ana ing pepanggungan, diaturi munggah ana ing pepanggungan. Monggo Cak Andik TBCS, kula aturi minggah ana ing sasana budaya. Sepote, sepote nganggo aja dipleroki bablaske praon ya, Nok. Heeh, Monggo Mas Andik TB kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Celorot dadeke, yo. Yo. Wilujeng dalu, selamat malam. Cik, sugeng dalu, alhamdulillah selamat malam. Menawi kalian Mas Andik TB kula sampun tepang, menawi kalian panjenengan mbok menawi nembe sepisan menika mila mboten wonten klenta-klentunipun nderek tepang Anggladi Wanuh. Oh, mekaten. Ada tetembungan mengatakan tak kenal maka tak sayang. Leres. Siapakah nama panjenengan, Mas? Menawi panjenengan dereng pirsa kalih kula tartamtu Bapak dereng mangertosi. Nggih, nggih, nggih. Nyuwun pangapunten, dereng cerita to Pak Mubarok? Oh, dereng. Niki cerita lama. Cerita lama. Kula sampun di DP 1 juta supados panggih kalih jenengan. Ngaten nggih. Lah wis to Mas rasa dibalekke sok rak ketemu. Lah kula niki sedulur kalih jenengan. Sedulur. Nggih. Senajan urung tau ketemu ning sesama seniman kuwi rasane kaya sedulur. Lah kula dulur asuh, kula diasuh saking Blorot nami kula Gandul. Saking Blora. Nggih, dulur asuh kula dulure jenengan asuhe kalian Bapak Mubarok. Leres, leres. Niki kalih jenengan nggih dulur to niki? Dulur napa niku? Dulur asu. Dewe bapak seje mbok niku dulur asu, dulure jenengan. Nggih. Asune. Sik to wong sak seragam, sak blangkon, sak jarik kok iso omongane ora penak, lagi pisan kok wis ngasok-ngasokke iki lho. Ben aku yo gelo, Pak. Geloke sebabe apa? Ditinggal kula niki, Pak. Ditinggal ki ngopo? Macet dalan genah nek dialihkan ora ngomong-ngomong ngenteni sak jam kula niki wau. Macet niki wau, Mas. Nggih, macet, Pak. Nyuwun Mas Akbar. Piye-piye, Mas? Kowe kok ngenyek karo aku, kowe ku mbok eling. Bengi iki awakmu magang. Bengi iki awakmu magang. Nek apik ya tak terusno, nek elek ya cukup semene wae. Iya, ya. Mulane lambemu iki ditata mati uripmu ning aku. Iya, ya. Patrah iki anu usum bintang tamu pecah. Iya. Bintang tamu. Ngerti ora kowe? Kok macem-macem. Kose to. Lah aku kok mondo magang berarti dalam pemikiran kamu kan mindsetku mung golek dhuwit. Tidak, Mas. Aku di sini tidak mencari uang. Nyun sewu nggih macange Bu Limbu. Kados pundi Mas Gandul? Apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Dulu. Gayamu tanggunganmu Bank Mekar bingung. Gayane tidak butuh uang. Padahal Mas Gandulnya ning Blora kondang lho. Loh, kondang. Masa yo Bank Mekar bareng to, Mas? Alah, alah Bank Mekar bener bo bukaan bojone kan ketuane. Sumpahe ketuane jenengan ngertos. Sumpahe ketua Bank Mekar piye? Saya berjanji apabila anggota saya tidak ada yang mampu membayar, saya sanggup untuk menalangi. Sik malah sing ngapal kok sampeyan lho. Bojoku yo ketua Bank Mekar. Mbak yo padha. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas TB. Alhamdulillah saged pinanggih wonten Taman Bahari Majapahit Kota Mojokerto. Luar biasa nggih. Wah, luar biasa. Niki ingkang tasih keparlenggah Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Makaten nggih. Bapak Agung, wilujeng lenggah, Kepala Bidang Kebudayaan Buluki ugi tasih keparlenggah. Tasih lenggah Mas nggih. Nggih. Ning Ita Ibu Wali Kota binjing wonten pakaryan ingkang boten saged dipun tilar, tilanipun boten saged nenggeni ngantos limbukan. Mboten napa-napa Mas. Luar biasa. Nggih matur sembah nuwun. Hormat kula kagem sedaya nggih. Salam riyin. Heeh, salam. Niki kagem sedaya masyarakat ingkang wonten Mojokerto. Salam Mas Gandul, salam. Salam mong swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki mun tak tata-tata saking omah enten pantun kagem masyarakat Kota Mojokerto. Silahkan berpantun Mas. Naik kereta sampai Pati. Cakep. Kota Mojokerto banyak rezeki. Amin. Ono niki wis tak siapke, Pak. Satu kali lagi dong, satu kali lagi dong. Naik kereta sampai Cepu. Cakep. Semoga Kota Mojokerto saya maju. Amin. Ono. Jenengan saged mboten? Ya iso no. Macange Bu Limbuk, gadah pantun? Siap. Naik kereta, keretane kelinci. Tuh, kereta. Cakep. Warga Mojokerto banyak rezeki. Amin. Amin. Kok padha? Padha ora apa-apa ning kelinci. Saya akeh. Amin. Kelinci, kelincine ning Pati. Ha iya. Kowe duwe, kowe duwe. Duwe apa ora? Teko dhisik sing mau apali apa? Ayo. Sing tak apali yo BC to. Lho. Eh. Sik, sik. Aku ora ngerti lho. Aku ki wong neko, aku ki wong Nganjuk. Nganjuk kula Blora. Kok BC kok wong-wong do guyu BC iki nggon apa, Mas? Aku ki terangno kuwi nggon apa, tempat wisata apa-apa ngono aku terangno. Wisata religi. Oh iya. Apik kuwi berarti senenganku lho, nyuwun sewu lho. Mas Gandul, kula niki nak keluarga kiai. Leres saestu Bapak jenengan. kiai, simbah kiai, kuwabe kiai nganti tekan dhuwur. Wah, najan to jenengan tenggene seni budaya tapi agama ora keri. Lho, saestu. Nek wisata religi pun pakulinan kula. Nggih. Kados pundi wisata religi napa makam, napa petilasan? Anu niku semacam tempat untuk ziarah, ziarah. Menambah iman dan Iman, imun nambah ora imun? Imun yo nambah. Imun nggih nambah. Pun to, kaya panjenengan guyune kok beda ketoke to Mas. Kaya guyune Maksudnya tempat wisata religi kok diguyu ngono lho, gumun kuwi. Selain tempat wisata teng mriki uga termasuk anu Pak, hiburan. Hiburan itu menyediakan berbagai macam panganan termasuk panganan manuk. Kroto. Pak. UMKM berjalan Berjalan. di BC. Ah, Sejene buat mengingat para leluhur, ning kono ya dodolan pakan manuk, kroto. kroto. Heeh. Ya laris, Laris. sing adol ya apik-apik. Apik-apik karek ndelok sosok nek paling jam 12 kuwi sik sweet sweet. Tau rono. Tau cek sweet sweet artine iku swidak Mas swidak. Krotone kuwi. Nggih krotone tapi nek wis parek sub nek wis mancik subuh ngaten niku ponsel ponsel ponsel. Oh, ngono Dodolan kuwi. HP. Ora Ponsel. pun selangkung mawon ngono kuwi. Oh, ponsele pun selangkung mawon ya. Nggih mboten. Wah, Kota Mojokerto itu tidak ada yang namanya Kota Mojokerto di bawah kepemimpinan Ibu Wali Kota Ning Ita dan juga Cak Sandi. Kota Mojokerto bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Lah, Sebabe apa Mas? Sebabe wi apa pekat penyakit masyarakat ngono apa piye? Mboten mergo sakniki zamane online. Malah. Luwih cepet. Tak kira ki nek wis di Mboten. Wah, hebat luar biasa. Pantunmu apa, Mas? Loh, pantunku naik kereta sampai ke Pati. Wong Mojokerto kathah rezeki. Loh, naik kereta kecemplung sumur. Wong Mojokerto panjang umur. Loh, Naik kereta rupane ireng. Apa kuwi? apa? Cawe cek sak Kota Mojokerto muga-muga meteng bareng. So meteng bareng. Saru iki lho. Lho sing saru iku aku malah nyalahno awakmu karo nyuwun sewu Mas Akbar. Loh, kok iso? Konotasimu elek lho. Bar bahas BC.